iki lagi nek mantenan lur. Bowo lagi golek iwak petik. Lho, Mbak, nandi, Mbak? Waduh, ngelamun admin terus. Halo, dulur-dulur, kembali lagi di Cocok Walas yang ke-119, guys. Selalu admin ingatkan bagi nonton video ini, ojo lali subscribe, like, lan komen aja admin semangat bercocok ria terus. Karena subscribe-mu semangatku. Percuma pedamu ninja opo KLX lek jog mburi nganggur. Supra gak popo, sing penting cewekku good looking. Delon, peda gagah me ingai nyawang. Peda api-api ora duwe pacar. Ganti ban lur kempos mari dicokot jaran. Dikira donat coklat, sik tak tutuke ora gelem copot iki. Wange leram lho, ora iso dibuka pas wete opo sih iki? Lulululu bane ocul. Eh ban, enten ono aku ta lah. Malah minggat nek semak-semak. Tuku larang-larang dikira tuku ban koyo tuku kacang lek. Balik oban. Ayo sekarang.